Iki gandeng para pamirsa isih tumplek-blek. Ya heeh, ya. Kek balik Elisa Orkarus Alaso ya wis parang lenggah. Ya heeh, ngono ya Yeng ya. Njaluk peloke Mas. Oh, pelok heeh, nggo ngaturi jumenengi Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh, ngono ah. Ya. Aja nganggo lagu Mas aja dicewoki. Aja kuwi lho ora. Dipleroki. Heeh. Sing rodok modern. Nah, sing rodok modern. Yo Mbak Elisa, siap miki Mbak. Ya, jumeneng menyapa warga masyarakat Demalang. Ya. Nangis sajroning atiku. Oh. Masuk lagu mlebu Samboyo Bolo tanpa jalanan suweke ya.
Gas bro. Selamat malam sugeng dalu Mbak Elisa Urkarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu Mak Cange, Biong Cange. Pak Yulimbo. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu. Benten kalian padatan. Dinten meniko malam ini luar biasa. Luar biasanya apa Mbak Elisa? Ini yang tadi dibicarakan sama Pak Kangko bahwa yaitu tadi kalau wonten tilung ratus kakak saget nanggap kidalang kondang dianom Dwijo Kangko 300 kakak ora 300 setunggal 300 siji setunggal loro kali nek telu 3 nek 300 yo sakaramu sa sementing aku langsung mengeluarkan kalkulator jane 150.000 pingke 300 entek piro wobak sakmene juta dadi ngerti aku regane ngerti iya 45 yuta tadi ping 45 juta ora juta basa Jawa nganggo oh basa Jawa nganggo ya wis kira-kira sakmono kurang lebih kan biasanya ada yang merantau terus nanti teko terus tak sumbang sok biuk gitu itu namanya donatur ya gitu donatur. Jadi ada yang sukses merantau terus mulai karena ada acara desa terus nambahi sing akeh yo tak dongake sing wis urunan setunggal atau seket setunggal atau 50.000 ya. Moga-moga iso mulai matikel mulai ya sekitare setunggal 5 juta. 15 juta. Nah muncrat 15 juta tak dongake ya. Jadi mulai matikel tikel artinya berlipat ganda. Insya Allah dengan rasa ikhlas untuk urunan bakal diijoli sing luwih kathah luwih barokah. Amin. Kui karena prinsipe wong gitu. Prinsipe priye? Kita hidup Pak Kangko, kita punya rejeki. Itu kalau rejeki itu kita ingin menyimpan terus. Rejeki itu nggak bisa datang. Tadi kudu disoke. Tadi metu kono melebu kene, metu kono melebu kene, metu kono gitu. Oh, itu namanya apa? Ada yang dimasukkan, harus ada yang dikeluarkan. Nek dimasuk netok ora dikeluarkan. Ki engko boyoke suwi-suwi keju. Oh iya, pokoknya rapenak pokoknya. Rapenak ya, rapenak. Jadi bener. Omonganmu ki ambak pletot-pletot. Ning kuwi nek benere mergo sing diarani entuk rejeki kuwi sebagian ya kudu ditokne kanggo srana sedekah. Wong sedekah kuwi ora lokak bakale kebak, ora rubuh bakale tetep kukuh. Nang ngendi papan ngendi nggon ora nek critane. Wong sedekah dadi lan larate kuwi ora nek critane. Biasane so langsung rejekine lumintu deres terus. Deres. Ya. Heeh, deres. Kuwi sing disedekah ya macem-macem, mau yang apa carane yatim piatu, apa tiang orang tua ya apa basa Jawa? Tiang sepuh. Tiang sepuh. Ya, atau acara bikin acara bersih dusun kaya ngene lewat kesenian iki yo piyayi-piyayi sing kudu dimesake iki. Oh, ya ngono ya. Ya. Ya jelas loh, seniman itu hidupnya dari kayak gini. Dari cara kita tirakat isone urun lewat dongo. Betul. Lewat melek. Melek. Ya, tirakat melek. Kuwi sing penting. Natas itu. Sedalu natas. Mongko ya carane ini apa? Namanya anugerah yang nggak bisa digantikan oleh harga berapapun yang sudah diturunkan oleh leluhur. Ya wayang, yo gending-gending, sinden pengrawet iki uteke ki le mikir. Utek ora uteke, uteke. Angel ditopo. Ya.
direwangi sekolah kayak gitu. Ini untuk menghadirkan sebuah kesenian yang harganya dihitung nek dibanding ke konser-konser jane murah iki gitu. Apa ya? Iya, karo konser dangdut, konseran murah dhewe wayang ya. 100 juta, 150 juta. Iki murah, 45 juta nggo wong cacah 50 luwe. Oh iya. Nah, kuwi wis mareke waduk-waduk. Weteng, perut. Weteng sakmene oke. Lah itu udah jadi sodakoe para warga Demalang kene. Demalang. Luar biasa. Luar biasa nggih. Ya. Kalau enggak diuri-uri hilang. Hilang, mulai ini sejak dini dipupuk untuk selalu menanamkan, melestarikan budaya terhadap para karang taruna atau pemuda-pemudi di sini. Benar. So bakal sampai selamanya adicara kene iki tetap kudu digelar. Dilaksanakan. Siapa saja dalang itu macam-macam. Pengrawit macam-macam disesuaikan hargane. Nek yo nek sing apik ya ngene iki di DP dulu kayak sesuk iki dibaleni meneh ngono ya. Tapi gampang ngono. Lah ya toh aku seminggu yang lalu itu kedatangan Pak Panitia, termasuk Pak Sumenarmo, Pak Suyono itu datang ke rumah saya seminggu yang lalu. Iya, dilunasi nas pada minggu yang lalu. Dadi aku rene sak kanca, kuwi asline nyaur utang ngono lho dadine. Mong kari matur nuwun. Matur nuwun. Ini wujud tanggung jawab loh, tanggung jawab dari panitia dan dari masyarakat. Ya. Sebelum bekerja kita sudah selesai tapi itu ya bot-bote tresno Pak Kangko dan kepercayaan yang mahal. Karena beliau-beliau sampai datang dan bahkan belum dilaksanakan wis saking percayane karo Pak Kangko ki duit mesti aman. Aman. Jadi kan ini luar biasa dalange berarti apik resik. Tur iso kelakon pagelaran megah kaya ngene ora ngecewani nggih. Nggih. Ya, alah senenge. Ya. Ucapan terima kasih untuk warga dan panitia. Aku nganggo bahasa Indonesia, kowe nganggo bahasa Jawa. Oh iya coba. Coba ya, isa ya. Sak katuk kula. Sak katuk kula. Pada malam hari ini saya ucapkan terima kasih. Aku bahasa Jawa. Bentar. Pelan-pelan, sedikit kudu saja. Kowe nang Jawa ya wis suwe lho, nang Yogyakarta wis suwe lho, kudu iso lho ya. Nggih. Pada ono malam dalu ini apa bos? Menika. Saya ucapkan terima kasih. Padha dalu menika saya kula matur nuwun. Makasih Bu, makasih. Matur nuwun. Terhadap semua warga masyarakat di Demalang. Ngele. Kudu iso. Terhadap. Terhadap, ayo. Cak ke dumateng. Dumateng. Sedoyo masyarakat. Apa? Demalang. Masyarakat Demalang. Semoga kedepannya selalu diberikan berkah dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Alah, pelan satu sikit aja. Semoga mugi-mugi. Apa tadi? Semoga mendapatkan berkah dari Yang Maha Kuasa. Mugi-mugi mendapatkan. Mendapatkannya apa? Pikantuk. Berkah saka Yang Maha Kuwasa. Ya. Saking Gusti Kang Murbeng Dumadi. Ya. Semangat selalu untuk warga masyarakat. Ayo. Semangat apa? Semangat basa Indonesia Jawane napa Bu? Pokoknya muga semangat. Apa Pak basa Jawa semangat? Enek bahasa Indonesia yang ora iso dijawabne padakne ngono wae. Semangat dumateng sedaya. Nggih, semangat selalu dumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten mriki. Sehat-sehat sedaya, panjang yuswa sedaya. Binerkahan anak putu saged sukses sedaya. Amin. Sakata meneh Sakota apa? Sakata meneh. Ibu-ibu yang di belakang dan bapak-bapak yang di depan, ayo. Ibu-ibu ingkang wonten wingking dan bapak-bapak wonten ngajengan
Sedaya. Ngajengan. Wonten ngajengan. Aja ngacengan ngawur. Wonten ngajeng. Ngawur ae. Ngajeng piyambak. Ngajeng piyambak. Ingkang ngajeng piyambak. Heeh. Sugeng mirsani ngantos paripurna utawa selamat menikmati pagelaran sampai selesai. Yes, sugeng meriksani ringgit wacucol dumugi paripurna. Wah. Yes. Kanca-kanca tepuk tangan buat Mbak Lisa Orkarus Alaso. Matur sempanuwun. Walaupun asli dilahirkan dari mana, Sa? Seko Toli-Toli. Saka Toli-Toli. Ya. Toli-Toli itu mana? Toli-Toli Sulawesi Tengah, Bu. Toli-Toli itu desa. Ya daerah. Daerah. Ya, nembokku Seko Lambelu. Oh, Lambelu. Lambelu, Pak. Oh, Lambelu. Ya. Lambemu berarti Lambelu. Lambelu ya Lambelu, aja lambemu. Oh. Jangan disamakan. Kalau nama kota atau nama daerah tidak bisa. Gak bisa Lambelu, coro kene Demalang. Demalang. Apa ya artinya Demalang ki maksudnya bahasa Inggris? Teneh kuwi koncone bongsone bahasa Inggris Demalang. Bahasa Inggris memegang. Oh, apa? Kuwi koncone wong Jawa kuwi. Memegang tau enggak bahasa Inggrisnya? Apa? Demek. Oh. Demek. Melihat juga ada Bu, melihat tuh juga itu temenan dulu besti orang Inggris sama orang Jawa. Oh gitu. Ya melihat tuh delok. Oh delok. Delok. Delok ya. Ya, terus ada buah juga yang itu yang di atas itu yang hijau warnanya itu. Apa namanya? Degan. Oh degan. Pokoknya bahasa Inggris itu kayak indah ya. Aslinya Tahu ini enggak? Ini namanya apa? Debok. Ngerti enggak? Debok, betul. Itu besti orang Jawa sama orang Inggris. Iya. Raiso panek jeneng yo jeneng. Sa. Ya. Gini, masyarakat atau panitia sempat khawatir. Khawatir apa? Kamu nggak bisa datang pada malam hari ini. Karena ada info kamu kecelakaan. Neng dilekmu kecelakaan dengi. Aduh, aku kecelakaan. Panitia sempat telepon saya, Mbak Elisa bisa hadir enggak ini kabarnya di Facebook santer kecelakaan di luar negeri neng endi wendengi? Di Laos. Laos. Ya. Kowe ngopo tekan kono ki? Apa ditanggap wong kono apa? Survei, Pak. Survei aspal. Kok iso kecelakaan ki piye? Bisa, yo lagi photoshoot gitu loh di sana, ada foto session. Terus saya ceritanya foto sessionnya tuh bawa motor. Oh, gitu. motor. Ya di sana itu kan beda, kalau di sini motor itu pakainya di sebelah kiri. Saya ambilnya kanan. Yo wes geleleng, wong Indonesia setiap hari kan naik motor. Mesti yo kalah motornya gampang. Nah itu kalau kita geleleng jatuh pasti. Jangan geleleng. Oh iya. Ya. Ternyata itu langsung saya shoot langsung remuk raiku gede. Ya. Tapi sekarang udah membaik. Sudah sama membaik. ini dengkul. Oh. Ya itulah. Dengkul sama siku Ya, sama muka ini, enggak apa-apa? Ya, saya langsung masuk ke rumah sakit internasional waktu kemarin. Oh gitu. Iya, bayangannya wong-wong soalnya tuh ada di Facebook tuh tulisannya ini tidak boleh diperlihatkan kondisinya karena tidak etis. Jadi bayangannya masyarakat kan aku wis nganggo sing tut. Kayak gitu loh. Oh iya. Tapi seling surup itu. Makanya panitia itu telepon saya, gimana nih Pak Kang Koko, Mbak Lisa ada kabar kecelakaan di luar negeri. Pun aman-aman wong niki ndek wingi pun dalang aku yang. Ya walaupun ngeprae yo angel tapi ya namanya orang dalang, kalau kita udah berkesenian sesakit apapun tuh pasti lupa karena apa kesenangan ya Pak. Betul. Karena betul. euforia seneng menghibur masyarakat gitu. Dipercaya orang banyak. Ya betul. Tapi yo dilangke lorone dilangke wis muga-muga ndang mari yo mari tenan gitu. Mari tenan. Ya. Berarti ini secara maksimal untuk menghibur masyarakat ya saya? Nggih, spesial masyarakat. Wah, sing rawuh pirang-pirang Pak Camat, Pak Lurah, perangkating desa juga hadir semuanya. Weh. Nggih, matur nuwun. Ingkang dereng tepan nggih kula Elisa Orcarus Alaso. Tadi saya di sana juga ini mbaknya yang di itu sinden ngetren, gongso ngetren. Iya, yang itu aku bilang gitu. Iya. Taunya mungkin enggak di wayang, taunya lewat siaran TVRI. TVRI juga? Iya, betul Pak. Betul, ya. Oke, ini ada permintaan dispesialkan, Sa. Oke. Dari ibu-ibu. Nah. Ibu-ibu. Niki saking ibu-ibu yang masak di belakang, nyuwun tembang jenang gula, dibablaske manis. Oh iya. Ibu-ibu kuwi lho sing ngono kuwi lho, Sa. Ibu-ibu sing ngersakne lagu jenang gula. Jenang gula.
iya ibu-ibu cantik sedoyo. Matur sembah nuwun. Napa? Oh niki karena make up Bu. Nek mboten make up waduh bahaya Bu. Jangan nek podo mawon tiang-tiang estri semua perempuan itu kalau udah pakai daster tok rawuk. Aduh, masak, nyapu ya wis anane ya Pak. Iya. Gimana pendapatnya? Mbak Lisa cantik ya Bu ya? Cantik sekali. Matur nuwun Bu. Iya, ayo coba enek bawane sa. Jenang gula enek bawane. Ya bawa belok barang bebas. Belok barang ya bebas. Ya. Nanti juga ada request dari panitia, ora ketang sak gebiaran kamu harus mendalang di sini. Wah. Ya. Kamu mendalang di sini saya mudun pipis. Ora. Nembang dulu ya sa. Ibu-ibu dispesialkan yang pertama kali ini juga ada permintaan. Juga banyak sekali yang lewat WhatsApp. Oh, iya oke banget, matur mbah nuwun. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam kunjuk dumateng Pak Dalang semoga kita memuji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nikmat sehat nyuwun apa iki? Nyuwun lagu Cinta Merah Jambu. Waduh, saking kula lek tur. Nah, ana duwite 50 ya. Yo engko diaturke. Yo sa, bawani sik sa. Yo. Tutu luar biasa, dudu wong Jawa lho nduk, suarane kaya ngono. Heeh. Bocah lahir neng toli-toli. Ini alhamdulillah Pak, kemarin saya habis jatuh itu nggak bisa ngomong, nggak bisa guyu. Mongko saya tuh baru mendarat langsung pentas, dibikin guyung. Cuman kayak gitu tuh. Nggih guyu lara apa? Pentas loh itu. Nggih guyu lara. Ngomong susah, nyanyi susah. Karena kan ini benjol ke sini. Terus saya cuman bu gitu. Ora apa-apa, bapak sing penting muni. Minimal muni. Minimal muni. Timbang beh. Ya. Hati Sudah selesai studinya, Sa? Wah, yo piye arep rampung. Lah piye? Yo iya tanggapan. Ya itu susah Pak, concentrationnya itu loh. Oh iya. Ya tapi nanti kan 2026 ini agak berbeda ya. Gimana? Ya tanggapannya kerasa nggak? Agak renggang-renggang kan? Iya terasa, tapi enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, kita syukuri aja karena ada pemangkasan anggaran. Betul, wes disyukuri. Ya sing penting ora kecekel KPK. Ya heeh. Penting resik ya. Ya. Ada yang berbeda pada malam hari ini, Sa? Apa? Kamu memperhatikan nggak simpengan wayang kanan dan kiri? Nah, yang berbeda. Ini Kurawa semua ini. Iya, ini Kurawa semua. Ya, dan saya dapat sepil-sepilan dari Ibu Dwi. Ini sebenarnya bukan punya Pak Kangko ya. Punya siapa? Betul, bukan punya saya. Lho wong sing diwendi saya sing naik jaket kuning lho. Saya anakku. Iya,
Nyileh ya nyewa ya le. Nyewa iki nunggoni sok nyadong duit kok iki. Ya sewane Pak. Ya sing duwe anak lanang, heeh sing duwe anak lanang ya. Ora apa-apa ben ana wayange ya. Wae wayang sing apik-apik ngono iki wayang elek-elek rasa dituku. Wayang kluwus-kluwus. Iki kayone ya kayon anu kayon Kurawa dan Pandhawa. Wah, spesial pokoknya karena lakon malam hari ini ya, Pak. Digelar. Ya, butuh modal Sa. Iya. Iya. Lanjut Sa. Yen angel ke Biar jelas yang kamu katakan tadi 45 juta untuk pagelaran malam hari ini bijane kleru. Lah, masih lebih dari itu engko ndak ndadekake tondo pitakon. Lho, tanggapannya Pak Kangko kok ngurus semono. Lebih dari itu karena ada donatur yang saya terima dari info dari panitia, ada perumahan baru, ada donatur yang di luar Jawa dan luar negeri. Betul, tadi saya lewat nih perumahannya luar biasa. Perumahan megah di sini. Itu juga donatur juga banyak. Matur sembah nuwun para donatur yang sudah memberikan. Moga-moga jadi berkahnya para donatur. Berkah untuk wulan ruah. Ya, kowe ra entuk job ning Klaten. Ora wong karo sing enong dibalekne arep nanggap awake dhewe. Kok jane ora kompak men karo sing enong lek cah Klaten, Mbak Elisa. Iya. Wong Klaten ki arep nanggap aku. Anu nanggap dalange jenengan Pak tahan sing enong lek tahan. Mboten sah, lek duwite semono mboten sah nanggap dalang kula. Ya, malah sing batalke malah yogaku, ya. Ora kompak. Iya. Monggo kanca-kanca lek ning Klaten kuwi ora mikir perkara duit. Wis paribasane sinden-sinden 75.000 siap. Siap nggih. Kandang. Langsung do wah. Yoga-yoga ki lho nyeketan gelem. Purun to, Cak? Wes ora kompak cah-cah iki. Mula kalah karo dalang Juwair. Iya. Iya. Wes itu jatahnya sendiri-sendiri Pak. Iya, betul. Nanti semua dalang itu punya pemerataan. Betul. Istilahnya yang dalang daerah juga bisa dapat gitu. Leser. Iya. Tan kena tinumbas arto. Ya terke. Iki guyon lho patahan ngundarani tenanan. Sing enong, heeh. Lek dhuwit murahnya ndak 50 rasa nanggap dalangku. Ya ajake kaya sing nampa job. Heeh. Jeneng kula kok dibacutke lalagon anu. Apa jenenge kuwi manis bacute ya, Sa? Yang manis nanti yang lain ya, Pak. Oke. Saya enggak terlalu hafal. Bisa dibantu nanti. Nggih. Dari sekarang dibantu bisa. Siap. Engko pas lagune dangdut engko kan disusul karo Mbak iki sindene akeh banget. Kathah ya. Biasane nek cedak-cedakan iki biasane mbok enek sing pamit 1 apa 2 ngono. Enggak boleh itu loh. Sejake pengen duit akeh men todokan domangat kabeh. Itu diharapkan loh Pak, diharapkan loh panjenengan itu. Iya alah. Tuh tanggapan. Ngenteni suwi lho. Nggih, iki anu apa jenenge apa ngarani sinden paten. Sinden paten. Duwe jolare sinden ya wong 7 iki. Enek ra enek ya iki. Sinden paten iki dipateni. Ora. Pateni terus. Kon ken disusul ya. Disusul Mbak Wiwi Irnawati engko duete karo Mas Puguh kena, Mas Wisnu kena, Mas Bowo ya kena. Sing penting jenang gulane didhisikake katur para ibu-ibu. Monggo sugeng midhangetaken. Yo.
Masuk lagi, Sa. Wiwi Ernawati. Nah, salah satu wiraswara Jumeneng. Manis katur ibu-ibu dengan masak wonten mawon.
nuwun. Kanca-kanca kompak ya, kompak, Nduk. Angger sore iki karo panitia disiapi panganan sing cocok ya kuwi lontong opor. Kuwi dadi oh ngono. Mau pengrawit utawa wiyaga iki dirasani karo panitia karo Pak Suyono karo Pak Narmo. Ya yogane jenengan nom-nom to Pak Kangkong. Nggih, yoga kula niku tuwek sithik kula pateni Pak. Dadi ketok nom-nom. Oh ngono ya. Nggih, ya sembah nuwun. Iki ora ketang sak kemerangan Mbak Elisa. Ya. Sampeyan ndalango nggon adegan apa terserah perang gagal ya kena. Men marem para panitia ngerti kabisane Mbak Elisa ya sinden iso, ndalang ya iso, sekolahe ya arep doktor. Oh, ngono Mula dheweke nganti sayahene urung kersa palakrama utawa urung kersa rabi, isih pengin menyelesaikan studinya Mbak El. Mbak El muga-muga entuk jodoh Mas Al. Ngono ya. Pas nduk kuwi golek jodoh L sing wedok sing lanang Al. Oh ngono aku duwe jago lek ngarepe Al. Sapa? Sopirku Alex Sukino dadi. Yo kene sila kene iso apa ora sila dhewe. Nek ora iso sila dhewe tak silakne jarekmu. Oh ngono nganggo keprak Solo apa keprak Yogya? Oh ngono ya. Ya. Ora kita nggo dodo terus barang sedelo wis sah bahwasanya kene iki ya pengin nonton kaya ngapa kridane Mbak Elisa Orkarus Alaso. Oh, ngono ya. Ayo Mbak El, ayo Mbak El. El ki entah laras utuh Elisa. Oh, ngono. Ayo gen to.
Kordo gorareh kakiri Rananggono gawe kelak Ono wang-wang Oh Watatita Titane sapa Nek wayangi ngono kuwi babo watatita Aku arep menyang dusun Demalang ngerti-ngerti ana bocah cilik resik mbuh atos ora wi tangane apane sing atos tangane Kowe mepalang lagu sapa kowe Wah iki kok dodokane piye iki empuk Kowe ning ngarepku sapa jenengmu aku ana wong takon ganti takon jenengku Alek Oh ngopo kowe Alek rene arep goleki sing jenenge Elisa supaya sing jenenge Al iki mau iso kepethuk karo Elisa dadi Al karo L engko gek aku iso anak-anak dul karepmu arep goleki sing jenenge yo Elisa lagi bintang tamu jare ning desa Demalang karo dalange jenenge Dwija Kanggo dalang larang wi ora jane kari nyang-nyangane gampang. Penak dalange. Dirembuk iso. So dicicil. Mangsane kaya sopi pay letter. Kowe ra ning kene arep dienggo tirakat. Kowe lunga saka kene. Ah, gah. Pokoke sing jenenge Al kudu ketemu karo L. Ya ora kudu. Upama engko sing jenenge L kuwi ketemune karo Puji ngono dadi LPG. Dadi wangune ya L kuwi karo Al. Nek mung mepalang lakuku kowe marahi ning kene iki dadi bubrah desane mongko ning kene wis do gelem urunan nyato 50. Ngisruh-ngisruhi kowe mongko ibu-ibu do masak kawit wingi, kawit TK nganti saiki. Mung dinggo acara bengi iki kowe ngrusuh-ngrusuhi kowe tak bandem mencelat-ilatmu. Wah, wani marang aku. Apamu sing tak maju kowe.
kuwi mau nduk bungah tanpa upama dene awake dhewe. Sak loron ketiban sampur. Bintang tamune sapa? Ki Dalang Dwija Kangko niki. Ampun Pak Kangko nggih, menika mau nggih sak pokoke setetek-setetek kemawon nggih. Nggih, dilalah niki mboten saged ngepras sikile. Soale pakai rok ngono malah kaku enggak iso ngadek aku ya. Nggih. Matur simpan nuwun Pak Kangko sampun nggih. Ya, esoke dawuh, heeh. Ya diaturke lagune panitia sing nyuwun Caping Gunung. Ya. Caping Gunung ya, heeh. Mbak Elisa Urkarus Alaso men dikancani karo bintang-bintang Dwija Laras Indonesia. Ya. Ana Mbak Wanda Amara saka Ngawi, ana Mbak Okvalica saka Sidoarjo, Jawa Timur uga Mbak Mayang Anjar Sari. Oh, ngono Mbak Mayang Anjar Sari, heeh. Saka Kandang Sapi Surakarta. Ya. Bluro. Jumeneng kabeh ya, Ca. Ah, ya. Diaturi jumeneng ya. Heeh. Yo disupati sik, mari berdiri. Mbak Elisa, Mbak Mayang, Mbak Opa juga Mbak Wanda. Yo. Goyang kanan, goyang kiri. Wah, kita lek gumyak, kompak, tur ya mengena, ya ketok, jetok lamun to, ketok suwi ora tanggapan. Ya, lagune Caping Gunung Mbak Elisa, Mbak Wanda. Halo Mbak Wanda yang mana? Halo Pak. Halo. Pak. Lama nggak jumpa, apa pekerjaanmu selama libur beberapa hari ini? Napa nggih Pak? Nganggur Pak. Oh nganggur. Nganggur. Timbang nganggur mbok ditawak-tawakne. Kancane yo gelem lho. Ampun toh Pak. Tegese ditawakne iki gawean mbok sinten sing butuh sinden ngono lho. Ngono lho ndak. Mbak Okva Lica saka Sidoarjo. Dalem. Wah iki pomo nganggur ora masalah mergo iki ora mung trimo nyinden ning nari barang. Leres ta Mbak Okva? Dalem. Leres ta? Nggih leres. Leres. Tapi nggih niki nggih nganggur Pak. Weh nganggur. Nggih. Nggih mboten napa-napa pancen ya musime rendeng kok. Nggih. Mula kamu ucapan terima kasih untuk warga Demalang yang telah nimbali awake dhewe sak kanca. Pak, Dalem. matur nuwun karo warga Demalang jajak omongo. Aja mung entuk ayu tok kudu iso omong. Ayu ora iso omong nggih apa mung. Astagfirullah. Ayo. Omongo jajal dites. Kaya Elisa mau carcor-carcor kuwi iso ora? Saged. Saged jajal. Desane pundi, Pak? Demalang dusune. Demalang. Heeh. Nggih, Bapak Ibu wilujeng dalu. Ah, sing dalu. Bapak Ibu wilujeng dalu. Kok mboten semangat nggih, Pak? Mau aku nek anu ngucapke salam nek mboten semangat. Ya, baleni neh sing cetha. Bapak Ibu wilujeng dalu. Nggih, matur nuwun nggih Ibu, Pak, sampun ngejob. Halo, guys. Menika sinden kula asli saking Sidoarjo, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Wah, menika selain nyinden no narine ya apik, dapuk dadi ro wayang wong ya luar biasa. Tur ngibadahe ya tekun. Niku nek mboten nyinden, wah nganggo jilbab. Arep nyinden mending isaan sik. Bar nyinden mending subuhan. Disenggol wong lanang ngono, astagfirullahaladzim. Disenggol wong lanang, ya Allah kula dosa. Bareng dikeloni meneng ae.
Maksud ditekloni bapake. Oke nduk banyolane sian ya. Mbak Okwa, iki Mayang. Ayo gage. Apa, Pak? Piye kabarmu, Nduk? Saya, Pak. Sae. Nggih. Nah, yo nembang ya. Nggih. Kok mboten ditekoni? Iki Mbak Mayang. Selama ini kamu mengapa? Kula mboten nate leren belas no, Pak. Lek nyinden po? Mboten. Terus? Idir bekicot. Oh, ider bekecot. Jabang bayi mbok cok diterne wong kancane dhewe doyan kok. Loh, lah nggih. Pak Doe wis kelampetan lho tadi. Heeh. Wis pokoke ya kudu enek kesibukan sing positif ya, Yang Mayang. Nggih, Pak. Aja nganti kesibukan sing tidak positif. Nggih no. Nek nganti positif karo negatif iki digathukne bekasane dadi konslet. Lah. Nggih. Yo, coba kaya apa? Caping gunung langsung dindangdukne. Monggo para kanca Dijolaras Indonesia. Yo. Pak Bambang Manitia, pamundulipun nglantaraken caping gunung. Dijolaras Indonesia lho iki. Dirgita, Solo 3, selamat bergabung. Pak Darsono Kampret, saking Lampung ugi monitor, Bandung. Januar Arfian Jatmiko dari Klaten. Oh. Cangkeme. Semangat ya. Semangat. Alah kaya arisan PKK. Besok brai ya, Pak. Besok brai ya ora apa. Ya, engko bar iki gong ditibakne lagu sapa jenenge sambil menyelam minum air pamunte saka sapa ki mau aku lali. Agune Pak Tengklemo apa jenenge? Imbang ana katresnanku saka Slendro terus nyeng pelok kanca-kanca panggah iso. Wah, ngono. Panggah iso pokoke. Nah, ya, coba dilajenge. Engko Ibogong malik neng pelok. Ya, yo. Bisa Dijolaras kok padake Dwija Putra. Gak mau pulang, mau nyari goyang.
pamundhut saking RKC FM utawa Farem. Ya, mengko iso diaturke nggon gara-gara. Kepruk sik sedelon, no? Oh, ngono, heeh. Perang sik sedelon kok perkara lagu-lagu. Kidung kala seba karo Merah Jambu. Ya, diaturke nggon gara-gara. Kepruk sik, Nduk. Oh, ngono, Ya, meski kudu eling sajroning urip.